nyebut asmaning Gusti dan ingkang maha welas dalam watu. Tumapang adicara nirana wadat watinipun Jawi wonten pun kademangan segragah semu hadirat. Sirat mojo pinanganten Buddha Uniti pangestu kunjung dumateng Kang Bagus Risma. Duh Kang Mas sugeng kula kunjung dumateng panjenengan Kang Mas. Mugi kanthi kasaksian sakuring para rawuh kakung semana putri. Mugi pikantuk idine pangestu Rama lan Ibu. Monggo kula dherekaken kemobet wontenipun Buddha Agung Kang Mas. Cah ayu, ayo cah ayu. Kanthi kasaksian sakuring para rawuh. Awak dhewe sakloron bebrayan uga tansah pengalingan kahayu atur runtuk-runtungan menawi cahayu bisik Kang Mas. Sawetawis Kang Mas monggo kula para sowan dumateng Rama lan Ibu Kang Mas. Ayo tak derekno cahayu garwanipun Kakang. Duh Rama Mas kula resman Uniti pangestu Rama Ibu. Duh cahayu anakku sing ayu iki. Karo kumpuli resman. Anakku lanang sing bagus dhewe. Para suwanu wis tak tampa ya nduk ya li. Wong tuwa wis bisa ndonga marang Gusti. Awakmu bisa ayem tentrem atur runtut anggonmu omah-omah. Ono ya nduk isih Rama Ibu. Donga pangestu ingkang kula suwun ingkang kula tampi Rama Ibu. Nek ngene nduk cahayu resi wonten dawuh Rama Ibu. Awakmu dina iki wis dadi garwane Kang Mas Risma. Jejering wanita nduk kudu wani ditata karo garwamu. Kudu manut karo garwamu. Apa sing dadi ucapan garwamu ngono ya nduk isih Rama Ibu. Sedaya pitungkas donga pangestu ingkang kula suwun dados ajimat kula kekalih Rama Ibu. Sawetawis Rama Ibu kula Uniti pamit badhe parasuwan dumateng bapa biyung kula Rama Ibu. Paripurna sirat mojo pinanganten Uniti pangestu dumateng bapa sidang lan Ibu. Kanthi linambaran nawa Ibu panggalih ingkang maning ati ingkang suci. Tumuju dumateng Rama lan Ibu ingkang sabrabadipun asusuli saking dalem palawisma mriki. Duh Rama Ibu kula ingkang sowan Rama Ibu. Derekaken Mas Ayu Rizky Uniti pangestu. Tuli cah bagus Risman karo kunjuk cahayu. Para sowan wis tak tampa ya tuli senduk tungane wong tuwa ora ana liya. Awakmu kuwi bisa ayem tentrem atur runtuk-runtungan ngono ya tuli. Oh isih Rama Ibu. Nek siji pawalinge wong tuwa marang awakmu jejering wong lanang kuwi wajib dadi imam ing rumah tangga tuli. Imam dadi imam sing wicaksana. Ngono ya tuli isih Rama Ibu. Sedaya donga pangestu kula suwun minangka ajimat kula kekalih lumebet wontenipun bebrayan agung. Ana maneh tuli seduk pawelinge wong tuwa marang awakmu. Jenenge putra kuwi ana loro sing wajib dibenteni ya tuli seduk. Angka siji ya kuwi Gustimu Allah Subhanahu wa taala. Angka loro tuli seduk jejering putra kudu wajib bekti marang wong tuamu.
seneng atine wong tuwa aja sampai gawe netese wong tuwa Gusti kang katon ning alam donya kuwi ya wong tuamu sakmono ngono ya to injil romo iku sedaya pitukas minangka ajiban kula kekalih romo iku sautawis anggen kula marasuwan uniti pamit romo iku badhe angrajan kemawon ingkang dicoba paripurna sira mojo bilangan dari salibin uniti pangestu kemawon dijeroan denawadah kuatine menjauh kang masih bagus iris mari ngaturaken kanyanipun kunjuk dumateng Mas Ayu Rizki nok cahayu sak mene kaya tanpa nono yono cahayu izin Mas monggo Kang Mas kula aturaken marasuwan kalih dumateng Rama lan iku ngaturaken bektosipun kula saklono ngaturaken guna kaya bektosipun ingkang putra kakalih Kuki Paduin lulus Raharjo. Anggenipun dene tumapak ngadicara adatipun Jawi wontenipun kademangan seglagah sempuhan dinegrat kanthi pikantuk donga sagunging para rawuh rahayu wilujeng boten wonten alangan satunggal punapa kepareng matur kunjir pados sagunging para rawuh kakung Sumawana Putri tumapak ngadicara Kembul Pujana Endra emangke kadana panjenenganipun Ibu Jero Paes mriki sumangga tumapak ngadicara wontenipun pawiwahan parganing agung badhe kawiwitan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Kunjune matang panjenenganipun ingkang mengugati, ingkang mengkarso Bapak Sida adalah ibu telah keluarga wonten dalam kademangan segelagah sempu mebel hadiningrat ingkang satuhu kinamadan. Kunjune matang panjenenganipun keluarga agung saking dalem Malaysia ingkang satuhu kinamadan. Dumateng para bini sesepuh kakung Sumawana Putri ingkang satuhu kinabeten, para alim, para ulama, para kiai, para haji, para hajah, para santri ingkang rinten nadalu sinandhing kitab suci ingkang tansah kelate pituwahipun, para pangemban praja satria negari ingkang dados pandam-pandaming kala dasih khususipun dumateng panjenenganipun Ki Demang Sempu saperangkatipun ingkang satuhu kinamadan. Para bapak, para ibu undangan ingkang tansah kula hormati, boten katalupen para kada pramugari, pramusaji, muda lan mudi ingkang tansah kula tresnani. Lagu nami sumangga kula dherekaken puji syukur alhamdulillah dumateng rasanipun zat ingkang maha welas dalam maha asih Gusti ingkang maha agung lan maha suci jenenge Allah Subhanahu wa taala. Bilih punapa teman ari kalenggahan siang sonten meniku kaula panjenengan sami saged marasowan wontenipun dalem Bapak Sidar dalah godrah keluarga angestreni dauping sirat mojo pinanganten saribit pikantuk pinaringan rahayu wilujeng boten wonten alangan
satunggal punapa Allahumma amin. Shalawat salam kita sakaparingaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun bimbing saha nuntun kala panjenengan sedaya saking jaman pepatan ingkang kados samangki lan kita wajeng-ajeng syafaatipun benjang matur min hada illa yaumul qiyamah Allahumma amin. Dun kala dun kepada kamatur kujur batang papunden saha sagunging para rawuh kakung semawana putri ingkang satuhu kinabekten kawula ngateng kabiyanten wonten ngajeng tingkandika sami badhe gempil kamadikan panjenenganipun suwang-suwang badhe matitisaken wontenipun ronceng kadicara wontenipun pawiwahan parganing agung dalem balewisma adicara kasebisen jenenge pambuka adicara kalih maosan wahyuning ilahi arupi kitab suci Al-Qur'an adicara ingkang angka 3 mangke kadhena kalian doa adicara ingkang angka sekawan atur pambagya harja kalajengaken mangki atur panampi pangapunten wekdal menika pikantuk pitukas saking Bapak Sidar pilih saking keluarga agung dalem Malaysia dipun cekapaken wonten ing dalem mriki kemawon pramila mangki boten wonten atur pasrah ugi panampi wontenipun namung atur pambagya harja wonten Bapak Ibu nggih keparenga mangki kadina dicara angka gangsal palereman ugi angka 6 panutup kadang wedal sampun anungkap sonten semonggo pawiwahan parganing agung wontenipun ari kalenggahan siang sonten menika kita bika sareng-sareng kanthi waosan Ummul Quran Al-Fatihah. Amin, amin, ya Rabbal Alamin. Ngaturaken griyanipun mugi kanthi waosan Ummul Quran Al-Fatihah saged beto lancaripun adicara wontenipun pawiwahan parganing agung dalem balewisma. Saderengipun waosan Quran kersane paripurna rumiyin nggih. Heeh. Sange pundi Mas fotone? Geger. Oh Leonardo batinku butung kok iso moto aku. Lah geger kan ya butung to ya. Leonardo saking geger, geger. Sampun, bobile kanton setunggal Ibu, tasih wonten Ibu. Nggih, Pak Sitar nangka sautawis kedosan. Nggih, kalem-kalem mawon.